Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Husnul adrati musannif wa tal kitab Fathul Qadir. Ya bisujana fa nabi ulumi fitarin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wayajtanibu lan becik ngedoi. Wayajtanibu lan becik ngedoi. Wujuban kelawan wajib. Sopo qatil hajati wong kang nekani hajat. Becik ngedoi istiqbalal kiblati ing amrih madhep kiblat. Artine ngising ngoyoh ora oleh madhep kiblat, aja madhep arah kiblat. Karo ngadeg ya ora oleh. Dadi ngoyoh ngising karo ngadeg ya kangelan. Wayajtani bulan becik ngedoi ujuban kelawan wajib sapa qatil hajati wong kang nekani hajat. Becik ngedoi istiqbalal kiblati ing amrih madhep kiblat. Al-ana ing dalem mangsa saiki. Tekan kapan wektune ya ora oleh madhep kiblat. Senajan tertutup, nek tertutup ya makruh. Gawe WC aja ning arah kiblat. Wahya utawi sing jeneng kiblah iku al-Ka'batu Ka'bah. Wahya utawi sing jeneng madhep arah kiblat iku al-Ka'batu Ka'bah. Ka'bah Indonesia Ngulon. Wal istidbariha lan amrih ngedoi Ka'bah, lan amrih ngungkuri Ka'bah. Wa istidbariha lan amrih ngungkuri Ka'bah. Dadi madhep kiblat, madhep arah Ka'bah ya ora oleh, ngungkuri ya ora oleh. Dadi rezekine angel. Nang ndi olihe ngungkuri fi syahra'i ing dalem ararah, ing dalem ora-ora. Fi syahra'i ing dalem ora-ora qayyide in lam yakun lamun ora ana benahu ing dalem antarane wong wa baina qibla wa bainal qiblataini wa bainal qiblati lan ing dalem antarane arah kiblat. Apa sing ora ana satirun aling-aling. Dadi nek ngising rono aling-aling jane kaya WC iki kok nang arep masjid ngono kuwi ya kurang pas asline. Ning wong anane lemahe terbatas oleh gawe kamar mandi. Asline sing adoh saka ngarepan masjid aja nang ngarep masjid. Ya senat akeh ngungkuri utawa madhep arah kiblat. Senajan WC-ne madhep ngalor ngidul, ora ngungkuri ning nek ngoyoh kadang malah arah kiblat ora gelem nang bolongan WC. Apa sing ora ana satirun aling-aling, aukana utawa lamun ana apa satir, walam yablugh lan ora bakal tumeka apa satir sulusa dirongin ing 2/3 dira setengah meter au balaghahuma utawa lamun temeka apa satir ing karone sulusa dira. Satir ki aling-aling 3 dira ya 1,5 meter utawa wa ba'da lan adoh lak wabang udah lan adoh apa satir nganhu saking siwa. Ya tutupe senajan tertutup ya nganti arah kiblat sing diuyuhi.
tingkae aksara hale luwih akeh. Ya arep WC-ne gedhe kaya ngapa tetep ora oleh madhep arah kiblat. Nguyuh madhep ngulon nang jero WC utawa nang jaba WC ora kena. Tingkae aksara hale luwih akeh. Min salah sati adrongin saking telu pira-pira dira. Bidira'il adamiyyi kelawan dirae anak Adam. Lengenmu kowe. Sorae kama kaya dawuh Silaima tolahu kang wis dawuh ing mak sapa ba'duhum setengahing ulama ahli fikih. Wal bunyanu utawi bangunan kanggo nekani hajat. Wal bunyanu utawi bangunan kanggo nekani hajat fi hadza ing dalem ikilah panggonan iku kasohroi kaya madhep arah-arah. Uliye madhep arah-arah kuwi mau bisartil madzkuri kelawan netepi syarat kang wis den tutur. Ilal binaa angin kejaba bangunan al muadda kang den cawisake liqada il hajati kaduwe wong kang nekani hajat. Fala hurmata mongko ora ana haram iku maujud fihi ing dalem bina bangunan WC tingkae mutlakon hale mutlak. Oke. Ana kok wis saking keblete anane nggon buang hajat bangunan kok WC-ne madhep kiblat. Ya kepiye carane nang jero madhepe aja ning arah kiblat. Ya bener bangunan kang den cawisake kaduwe wong kang nekani hajat kuwi mau ora ana haram madhep arah-arah. Bebas bahasane. Ya aja ngono kuwi. Wa kharaja tapine kejaba bingkaulina kelawan dawuh ingsun Mbah Musone. Al ana ing dalem mangsa saiki. Endi rupane dawuh makana kiblatan awalan. Makana kiblata awala. Dawuh makana kiblata awalan. Ma utawi perkara silaima kana kang ana apa ma ana iku kiblata dadi kiblah dadi kiblat. Nanti oleh dadi kiblat awalan ing dalem kawitane. Sorae ka Baitul Maqdisi kaya Baitul Maqdis. Nah, Baitul Maqdis ki arek kiblat kabeh, kiblat loro. Angel madhep ngetan ngulon ngalor ngidul wis ngungkuri Baitul Maqdis karo Ka'bah. Fa istiqbaluhu mongko utawi uliye madhep Baitul Maqdis wal istidbaruhu lan uliye ngungkuri wastidbaruhu lan uliye ngungkure wa istidbaruhu lan uliye ngungkurake Baitul Maqdis iku makruhun dan makruhake. Bener nang Indonesia wis gampang arah kiblate ngulon kabeh ya lewat Baitul Maqdis lewat Mekah arah ngulon. Liyane bingung sing nang tengah antara Baitul Maqdis karo Mekah oleh gawe WC bingung. Nanti kudu rapet tenanan. Wayastani bulan becik ngedoi adaban kelawan nganggo tata krama. Sapa qadil hajati wong kang nekani hajat. Nganggo tata krama bismillah. Permisi. Ngising. Sapa qadil hajati wong kang nekani hajat. Nekani hajat al-baula ing nguyuh. Wal khaiti lan khait utawa ngising fil mai ing dalem banyu arraqidi kang meneng. Lah kadang pondok gawe WC kolame gede banget, sepitenge gede, isine lele, dadi metune tai nggo pakan lele. Lele ning kono wis gede-gede dipancing bakar. Taine pangan dhewek ning wujude lele.
Lah nek ora diisi lele kebek dadi fitnah. Mula nek gawe sepitheng diisi kolam lele wae sing gedhe. Ora kolumangan diposting dol. Berarti taine manfaat kanggo lele. Selesai gawe sepitheng kuwi ukurane gawe kolam lele. Iki pondok-pondok sing nganggo hukum fikih tenanan, ora mati sepithenge, sepitheng mati yo. Misal penuh dadi ukara. Gawe sepitheng sing isine lele gedhe. Fil ma'i ing dalem banyu araqidi kang meneng amal jari anapun utawi banyu kang mili iku fayukrahu mengko den makruhake sapa qadil hajat. Kok sepithenge tembus nang kali ki makruh. Dadi ana wong mancing taine sapa kampul-kampul. Dadi wong ngising sing apik taine langsung ilang ora dingerteni wong liya. Apa malih campur karo taine kanca-kancane iki sing apik dingoni kewan lele kuwi taine ngising pangan lele dadi daging lelene terus manfaat misal dikuras lelene gede-gede dadi manfaat didol kan nek taine dadi pupuk ya monggo angel memanfaatkan kotoran. Fayukrahu iku fayukrahu mengko den makruhake sapa qadil hajat fil qalili ing dalem banyu kang kidik. Banyune sithik aja wani-wani misal kursa ember kok nekat ngising ora mlebu kabeh taine ora repot. Minhu saking jari saking banyu kang mili. Aja nganti misal nang WC ngerti kok mung setengah banyune ora cukup nggo bersih aja mending diisi dhisik. Tingkae qadil hajat oleh dan makruhake kuwi mau dunal kasiri hale sakliyane banyu kang akeh iku wenang kuwi ora. Nek ora akeh ora usah. Lakinil ula tapi utawi kang luweh utama pertingkae qadil hajat iku istinabuhu ngedoi banyu kang ora akeh. Bidaya aja wani-wani. Misal mung kari segayung kok nguyuh ya resiko melaseng nang burine dadi makruh. Asuk uyuhe sapa iki mambu banget, mambu pete, jengkol, radi banjur ngising ya sing kampul-kampul kan dadi supata dadi omongan elek. Wa bahasa lan wus bicara sapa An-Nawawi Imam Nawawi bicara tahrimahu ing harame qadil hajat fil qalili ing dalem banyu kang kidik. Tingkae banyu kang kidik kuwi mau jarian hale lumaku apa banyu aura kidan utawa hale meneng apa banyu. Imam Nawawi ngendika nggih mboten saged buang hajat kok banyune kidik sithik mlaku kaya ning kalen utawa meneng. Misal ning selokan banyune sithik ning mili ya dadi tontonan wong akeh kok gedhe temen taine kok cilik. Taine bayi apa wong tai kok selengen silite sepira gedene. Dadi metune tai iki aja dadi fitnah. Lah malah gurune kula niku idu mawon mboten nulis sembarangan. Idune kuwi ora oleh kelangkaan wong liya. Dadi nek idu ning banyu ning WC utawa banyu ora tau idu malah jarang idu. Kuwi lagi idune wae nguyuhe ora tau ngerti mbok nang ndi. Berarti oleh ngumpetaken kotoran saka idu tekane nguyuh ngising ya ora ana wong ngerti. Sing siji gurune kula niku mamer atau weruh. Dadi nek mangan ora campur wong mbok nang ndi mangane ora tau ngerti. Dadi
tawani maem ya angel ora tau mangan. Ora tau weruh mangane merga kuwatir ana wong sing urung mangan kelaparan kok dheke mangan ki. Bab ngumpetaken mangane iki ora iso di ngerteni wong. Sing siji ora ana sing ngerti idune karo nguyuhe ngisinge ora tau ngerti. Buh kepriye cara oleh ngumpetke wektune jam pira sing ora ketemu wong. Lanang kene umum brat kancane krungu kepriye wong anane nggone panggonane wonten iku. Wayastanibu lan becik ngedoi sapa qadil hajat aidon hale malih al-baula ing nguyuh wal khaiti lan ing wal khaita lan ing khait utawa ngising. Becik ngedoi tahtas sajarati ing dalem ngisor-ngisore wit. Masa ngising nang ngisore wit, ya nang ngisore wit. Ana wong pengen pacaran nang kono ngidep tai. Ada ngisore wit nang gunung muncak kae kan bingung ngising, akhirnya ngising sak nggon-nggon keselong lagi. Akeh hati-hati bab buang hajat. Almus mirati kang duweni woh apane wite duweni woh wit pelem apa wit apa melas ya aja nganti lah bang ngising utawa nguyuh nang ngisore wit sing ana wohe diuyuhi wit peleme mergo sing duwe pelit apa kepriye waqtas tamaroti ing dalem wektune woh wa khairihi lan ing dalem liyane wektune woh wit sing gelem metu wohe posisine woh utawa rak woh ki ra oleh. Wayastanibu lan becik ngedoi sapa qatil hajat ma ing barang silemat dzukira kang wis den tutur apa ma. Nanti qatil hajat uliye becik ngedoi fitoriqin ing dalem dalan. Nguyuh nang dalan digawe angka 8 apa itu nang aspal ya ora oleh. Bar mendem mabok nguyuh sebelumnya digawa dawan-dawanan uyuh. Iki ora oleh nguyuh nang dalan, ngising nang dalan ora oleh. Al masluki kang ginawe liwat linnasi maring menungso. Dalan sing go lewat menungso ya ora oleh. Wa fi maudhingal dili lan ing dalem panggonan kang adem. Saifan ing dalem wektu ketiga. Wa fi maudhingas syamsi lan ing dalem panggonan kang panas. Sitaan ing dalem wektu rendeng. Nang wayah ketiga utawa rendeng panggonan sing sejuk ra oleh disingi. Wis jaman biyen saiki kan wis ana nggon jelas ana WC. Wafis saqobi lan ing dalem leng utawa bolongan fil ardi ing dalem bumi bolongan ana bolongan diuyui wa huwa utawi sing jeneng saqob iku annazilu bolongan kang temurun al mustadiru tur kang bunder walafdus saqibi utawi maknane lafal saqib iku saqitun maknane gugur fi ba'din nushil matni ing dalem setengahe nushai kitab matan ya sing jelas buang kotoran riyak utawa uyuh watuk ora oleh asline bawane ngising nguyuh watuk buang riak kok krungu kancane asline ya ora oleh terus nguyuh ngising nang panggonan sing gawe wong liya ora nyaman ya ora oleh diwadi kresek buang ning warung ya ora oleh wala yatakallamu lan ora kena guneman adaban ing dalem tata kramane
ngising jejer kaya takon. Taimu warnane apa? Ora oleh. Dene nang kali, ngising nang kali balang-balangan tai. Li ghairi daruratin maring sak liyane tingkah darurat. Jajal ke gayunge geser ngising. Oleh. Sapa qadil hajati wong kang nekani hajat, ora darurat ora usah. Meneng ya. Ngalal bauli netepi ngatasé nguyuh wal khaiti lan netepi ngatasé khait utawa ngising. Lagi ngising kok omong-omongan karepe kepriye suwe. Lah saiki kan ana rokok ngising karo udut. Wis udut enak-enake udut nek karo ngising biasane lho iki. Iki malah kenikmatan tersendiri ngerokok sambil ngising. Nah, iki tadi suwi berjam-jam ditunggoni ra metu-metu. Iki ya wis polah-polahe menungso ngising sing cepet rampung ndang gantian. Kok ana disambi karo udut. Ngalal bauli netepi ngatasé nguyuh wal khaiti lan netepi ngatasé khait utawa ngising. Fa indahat mongko lamun narik apa daruratun tingkah darurat narik ilal kalami maring guneman ya nek terpaksa mosok ngising karo udut lah iki oleh apa ora makruh hukume ngising karo udut sale najis sing rupa angin melu kesedot mlebu ning irung akhire ya dadi kotor. Nah, najis ki ora mung wujud tai ning angin nggawa ambune najis kuwi kesedot ning irung dadi mlebu ning uteke najis. Nah, iki wis warna-warna. Malah saiki ngetren kalangan siswa izin ning WC, udute nang WC. Ancah pondok santri ya suwi-suwinan ngising karo udut. Fa indangat mongko lamun narik apa daruratun tingkah darurat narik ilal kalami maring guneman sorae kaman kaya wong Sulaiman ro'a kang ningali sapa man ningali hayatan ing ula. Weruh ula awas kuwi ana ulane. Lah jebul ula sing gundal gandul ula tenanane repot. Santri putri dikira buntut ula malah buntute ulane wong lanang jerit-jerit mergo WC-ne jejer. WC putra karo putri jejer salah mlebu kan ireng ya disangka ula tolong-tolong hayatan ing ula taksudu kang nejo sapa man nejo insanan ing menungso lam yukrahu mongko ora den makruhake sapa man al kalama ing guneman ya kudu ngomong awas kena ula bahaya hina idin ing dalem ari kalane iki man ro'a hayatan taksudu insanan awas wala yastaqbalu lan becik aja madhep sapa qadil hajat as-samsa ing srengenge ngising kok nonton srengenge isuk nonton sunrise atau nonton apa yang isuk ngising nang tengah sawah karo nonton srengenge utawa surupe srengenge ki ora oleh wal qamara lan ing rembulan wah bulannya begitu indah karo ngising ora oleh wala yastadbiruhuma lan becik aja ngungkuri sapa qadil hajat ing karone srengenge lan rembulan tekek takwa penuh takwane ora jelas mlempem ayukrahu tegese den makruhake lahu kadhe wong apa zalika ing dalem mengkono-mengkono wala yastaqbalus samsa wal qamara ila akhirih. Ora oleh ngising nonton wulan, srengenge, matahari, nonton langit ya ora oleh.
halaqadai hajatihi ing dalem pertingkae nekani hajate si wong. Lakin Nawawi tapi utawi Imam Nawawi fi raudhati ing dalem kitab Raudhah wa sarhi muhadzabi lan ing dalem sarai kitab Raudhah Muhadzab iku qala dawuh sapa Imam Nawawi dirupane dawuh inna istidbarahuma laisa bimakruhin dawuh inna istidbarahuma laisa bimakruhin inna istidbarahuma temen satuhune amrih ngungkuri karone Samsu lan wal qamar ngungkuri karone srengenge lan rembulan iku laisa ora ana iku bimakruhin jeneng makruh ki ora miturut Imam Nawawi ora apa-apa ora apa-apa no ngising nonton rembulan utawa srengenge ora masalah bahasane Imam Nawawi tidak makruh. Wa qala lan dawuh sapa Imam Nawawi fi syarhil wasiti ing dalem sarai kitab wasit dirupane dawuh intaraka istiqbalahuma wa istidbarahuma sawaun dawuh in taraka istiqbalahuma wa istidbarahuma sawaun in taraka lamun tinggal sapa wong istiqbalahuma ing amrih madhep karone srengenge lan rembulan wa istidbarihima lan amrih ngungkuri karone srengenge lan rembulan iku sawaun padha wis ora ono bedane aifa yakunu mongko ana apa istiqbal ana iku mubahan wenang. Wa qala lan dawuh sapa Imam Nawawi fit tahqiqi ing dalem kitab tahqiq endi rupane dawuh in karaha tastiqbalihima in karaha istiqbalihima temen satuhune kemekruhane amrih madhep karone srengenge lan rembulan iku la asla ora ana dasare iku maujud laha kaduwe karoha seendit ora ana dasare bahasane Imam Nawawi cara Abu Suja sing ngarang kitab takrib ora oleh mergo rapik ya dasare ora oleh nonton srengenge ya sila terlena dengan pemandangan lain tidak fokus pada buang hajat kaya bahaya. Wa qaluhu utawi dawuh Mbah Musonib wala yastaqbilu ila akhirih dawuh wala yastaqbilu ila akhirih iku saqotun gugur fi ba'din nushil matni ing dalem kesebut ing dalem setengahe nushae kitab matan. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai separuh, Bu.